kula wantu-wantu mugi kanca wong sanaping ndara kula kepiting urip den. Wa Semar nggih. Aku ngatur nuga nggih panuwun awit apa Kakang Semar wis gelem paring panglibur marang Bendara kang lagi nandhang pepeteng. Menika sampun kewajiban kula kaliyan Bagong Den. Nggih kula ngaturaken sugeng kula mugi unjuk wonten sandhaping padha-paduka Ndara. Iya Bagong. Wis tak tampa pangestuku Ramanana Jambla. Nggih Gurawan Pamun kula nampi Ndara. Mangke riyen Den. Wonten menapa dumadakan panjenengan njujuk wonten Kelurahan Lapis Ireng nggih dipun wastani Kelurahan Karang Kadempel. Ae. Den. Kula tingali pasurya panjenengan menika benten kok kados nandhang Sumawa. Ndara Wa Semar nggih kula wonten dawuh Den. Bener kandhamu. Yen wektu dina iki jeneng ingsun iki nandhang Sumawa. Natkala semana jeneng ingsun iki ngutus keponakanku Raden Arya Gatotkaca kinen nglamar menyang negara Tasikmadu. Kanggo putraku kang bakal mudhun Wa Semar. Panjenengan menika ngutus Ndara kula Gatotkaca dhateng negari Tasikmadu. Iya Wa Semar. Ingkang dipun kersakaken menika sinten? Ora ana maneh kejaba Mustikani Bawana ya Mustikaning jagat kusumaning Ayu Dewi Mustikawati. Nggih. Lajeng dos pundi? Dipun rami napa dipun tolak? Bisa ditampa anggone nglamar nanging nyuwun bebana. Bebanane niku napa? Sapa wae bisa ditampa anggone nglamar nanging saranane kudu bisa nggawa tununan kang wujuding siji mustikaning geni, angka loro mustikaning banyu, banjur mustikaning angin kelawan mustikaning bumi. Wa Semar enggal werdekna apa kang dadi karepe Wa Semar. Kula menika nggih dereng pirsa Den. Mosok karo awakmu omong. Karo ra. Jarene awakmu dewa mangeja wantah. Kok karo ya. Lah awakmu kagak. Yo karo mong awakmu karo aku maneh. Lho gak mesti nak wong iku. Sembarang itu kok srawung iku apa nak? Oh ngono iya. Ya apa lho kok iki? Oh ati mustikane geni. Mustikaning angin, mustikane banyu, karo mustikane bumi. Waduh. Apa? Daramu bengok. Takon aku. Mustikane geni dudu PLN gua apa? Oh belah takon iki. Lho iku lha sok murup apa? Lho. Iso penghantar hangat barang. Waduh, lambemu penghantar hangat barang. Kula menika boten pirsa Den. Napa kon dados tegese
tegese mustikaning geni, mustikaning angin, mustikaning banyu kalawan mustikaning bumi kula boten ngertos Ndara. Yen kaya mangkono aja wedi kangelan wa Semar. Ha nggih lajeng tes pundi? Ayo tetna jantra lakuku. Ayo ngupadi ana endi? Paunyuning putri negara tasih madu ayo ngelati ana endi papan duninge mustikaning geni, mustikaning angin, mustikaning banyu kelawan mustikaning bumi. Wa Semar nggih yen kados makaten den swawi kula dherekaken Ndara. Risantaranggana ya Permadi Janaka nginggalaken suku gentar ngupadi mustikaning geni, mustikaning angin, mustikaning banyu kelawan mustikaning bumi. Ing kono ndedel wana sajroning wana Dribaya wonten seprajam campo kalian Prababu Basuwarna.
Kumangko dhisik. Ora pangling adikku Permadi, Janaka. Kula wonten dawuh. Kakang Basuwarna. Mangko dhisik. Sliramu kanthi kancik ana sajroning wana Dribaya. Diderekno marang Kakang Semar kelawan Bagong. Tindak menyang endi, Yayi? Inggih, kula badhe ngupadi tuntunan Kang Mas. Tuntunan? Inggih. Tuntunan apa, Taranggana? Inggih, panyuwunaning Kusumaning Ayu Dewi Mustikawati. Si Adi nglamar menyang negara Tasikmadu. Inggih. Kula ngupadi tuntunan wujuding mustikaning geni, mustikaning banyu, mustikaning angin kelawan mustikaning bumi. Kang Mas wolat dalah. Permadi muni nggih. Ngertenono ya Yai. Pun kakang iki sejatine ya ngupadi tuntunan iku mau. Jalaran pun kakang diutus marang Yayi Prabu Duryudana lamar menyang Praja Tasikmadu kanggo keponakanku Lesmana Mandra Kumala. Mula Yayi, sliramu aja mbok bacut-bacutno. Urunga aja mbok bacukno, bakal ngupadi mustikaning geni, mustikaning banyu, mustikaning angin kelawan mustikaning bumi. Urungna ya Yayi. Mboten Kang Mas. Senajan kados pundi kula kedah angsal tuntunan menika kala wau. Awrat sanget kula menika badhe mulyakaken anak kula. Kang Mas, angsal kula bacut, mboten angsal kula nggih bacut. Olah dalam Permadi, yen kaya mangkono, sliramu ora kena deman ya. Yen kaya mangkono mesti Sankarenjana. Brantayuda tak ajokno dina iki Yayi. Amit-amit sewu Prabu. Sejajar marang Basukarna apa abamu tak jabel basaning Basularna. Basukarna kandha yen Bratayuda diajokno Pandhawa cukup Taranggana Dewi. Ayo teteren para satus Kurawa. Taranggana ora bakal mundur sejaka. Ora kena demen Taranggana kelakon minggir jiwa ragamu Taranggana. Awas, awas. Tak leler pira kadari Permadi Janaka.
paring manungsa mati kena puju ing braja Taranggana lipat anggonmu nggunakno gawan ayo iki dina tak lepasi pusakaku kelakon melayang jiwa ragamu Taranggana. Pancen sliramu Taranggana ya. Dume aku ora dhewean saka negara ngasne. Sata Karawa, ayo dikeroyok Taranggana ayo. Iki siap siap. Besok Bratayuda saiki Bratayuda ayo Sata Kurawa aja kon maju siji. Keroyok Taranggana ora bakal mundur sejangkah. Walah dalah, gak ngono ola apa Kanjeng Rama ana kene Kanjeng Rama.
Kanjeng Rama, anakku Bambang Wisanggeni. Ola apa Kanjeng Rama iki ana sajroning Winangsaya? Pak Duru saka Gede Gantara. Kanjeng Rama Karanggana Pancabaka marang Kanjeng Wabasuwarna. Kang ngono rayakane apa wae? Anakku Bambang Wisanggeni. Iya, Mo. Sejatine Kanjeng Rama ngupadi wujuding tuntunan. Tuntunan. Iya. Kanjeng Rama kate rabi maneh ngono ta? Ya ora Bambang Wisanggeni. Lah nglati tuntunan iki mestine kanggo Sang Pranajaya kemanten. Iya bener. Sing dilamar sapa, Rama? Putri Tasik Madu. Kusumaning Ayu Dewi Mustikawati. Dewi Mustikawati. Iya Bambang Wisanggeni. Njaluk tuntunan apa? Njaluk tuntunan mustikaning geni, mustikaning angin, mustikaning banyu kelawan mustikaning bumi. Banjur wis lakon bisa wujudna panyuwune. Banjur anake Kanjeng Rama sapa? Sing bakal dhaup kalawan Dewi Mustikawati. Yo gak ngerti. Wisanggeni. Lah meneh mben iku lak ya rundingan dhisik. Lah umpane anak-anake Kanjeng Rama Permadi Janaka gak gelem palakrama, banjur kaya ngapa Kanjeng Rama? Ya bapak Rabi Dewi Wisanggeni. Waduh. Ya Allah. Wis lumrah niku wateke ndaramu Karanggana. Gak nek bathuk tumis. Karanggana iku ana tetembungan apa? Manggono meguru nek nang are Rabina. Olo yo iya. Panjenengan lanang jagat iki. Waduh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Nganti kate dikroyok sapa Kurawa. Lah banjur karepe Bambang Wisanggeni kaya ngapa? Ya, perkara iku aku sing nanggung. Kanjeng Rama ayo tak tumpani. Sata Kurawa ora bakal bisa nglati Kanjeng Rama kelawan Bambang Wisanggeni. Ayo, derekno Bambang Wisanggeni ngopo menyang pepundhen Pandhawa Kanjeng Rama. Ayo Wisanggeni tak derekno Wisanggeni.